tindak wae ora numpak taksi boten dhewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Arasan mas alias kebetulan belanjane kathah rada kabotan yen purun mas tinggal enggal ngrencani tekan omah mangke lopai topil wong legan golek momongan niki blonjo nopo mbak yu badhe pindahan ampun delok mas sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar paing rawan rondo kanggo kurapati penting ning Semarang mas tuku gelang apa ning ate Rasulullah ya pendran dadi gawe samping nuk sing mas wasik enak kita tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kudu ngaren tindak wae ora numpak taksi dhewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Arasan mas alias kebetulan kanjane kathah rada kabotan yen purun mas enggal-enggal ngrencani tekan omah akeh lopai topil wong legan golek momongan niki blonjo nopo mbak yu badhe pindahan